sarwi hanyekar sinom urujak jeruk drol tinuku Ki Sarmadi kalian Mbak Uun Febriandari semoga Dani
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Mas Widro. Kang Gareng, ana apa le? Wah, rumangsa bombong kawarang bungah. Lan uga aku bisa ngrasake apa sing dadi penggaliane Bapak Triyana sekalian Ibu lan uga Mbah Yem Narta nggone prihatinake marang dirahe Kang Putra rikala semana. Sapa wong Truk sing ora ngedhak rasane putra sing ditresnani nandhang ruga. Ning nyatane siji pesti loro jodoh telu wahyu papat pakan lima donya iku menungso ora enek sing ngerti. Ya ta, Mas Ferdinand to Mas Dito bisa pulih kekuatane ya ta, diparingi sehat lan bisa manunggal lawan kulawarga agung saka njenengan Bapak Triyana. Ha tobat. Aku iki rumangsa bombong ing atase musang dapure Petruk. Lumantar Mbak Pujiani nampa dawuh sapa njenengan Bapak Triyana. Iki kena nganggo pepiling karo kowe Kang Gareng. Perkara apa? Nadihan panjenengan Bapak Triyana kuwi makarya ana ing luar Jawa ya to? Nggih. Ana Kalimantan ning nggone nindake sambung sambang sumbang ora keri ya kuwi aja sok sombong nyatane nggone Serawung kaya ngene iki endahe hebate wong kulino Serawung kaya panjenengan Bapak Triyana iki kagungan kersa wiwit dina Jumat nganti bengi iki awake dhewe sowan tamu ora kendhat nggone tansah ndongake marang panjenengan Bapak Triyana sakulawarga. Ora mulya mung kejaba dongane Pak Triyana sakulawarga manggih wilujeng raharja niring sambingala. Nggih. Tutuk saturun-turune lan mulya saturun-turune. Amin. Kamulyan ora dirasake dhewe. Dasare panjenengan Bapak Triyana iki ora lali karo sumbere, ya ta? Kagungan kersa mapan ya ana kene. Upama diundhuh ning Kalimantan ana jane ya iso. Ning panjenengane kepengin dana rasa karo para pepundhen sanak tangga sing kepareng lenggah mapan ana Kedung Miri. Nggih. Merga Pak Triyana nggondheli apa kuyungan son lali sumber bakal ketiwasan. Nggih. Yen aku percaya Pak Tri ora bakal ngaleki karo sumbere lan panjenengane piyai sing seneng dana rasa ikhlas lillahi taala. Golek dana rasa lillahi taala ora lukak malah kebak, ora utah bakale malah utuh. Nggih. Wong sedekah ora lempoh ning malah saya bakoh. Amin. Mula ayo iki gane wis dicepaki gamelan kadawan nggawa saka Solo. Wiwit esok mau wis tak sowanke. Waduh. Gamelan iki gocokan Pak ya penak. Iya. Esok gocokan. Iya. Kang Mas gelar gocokan dhewe ning omah. Ha iya kok kon joget ibu-ibu. Apa saiki wis wah iso ana kemajuan iso film joget gambyong. Wingi joget Banyumasan. Ha iya. Ha nganggo kacamata ireng barang wingi. Nggih. PC ya ora. Oh kuwi jenenge jogetan iki sanggane werna-werna kok. Nggih. Mula iki para kadang pengrawit saka Adi Amarti Budaya dadi ndah. Ibu Waranggana yen ora kleru lek ngitung cacahe ana 11 Ibu Waranggana. Wah, ana 11. Heeh. Nek lagi nglumpuk ya nglumpuk, nek lagi sepi ya alah jais. Loro e udur. Ayo. Loro laleng kabeh. Arep bawa mesti tekane ngantuk ayo. Nek iki ora seger kabeh. Pokoke live TikTok iki dimasuk uripe ayo. Nggih, ora apa-apa maju ning jaman iki ya kudu ngono. Heeh. Yo, monggo dasar iki ya di live streaming saka Casragen lan liya-liyane oleh padha streaming. Kunjuk dhateng para pamriksa lumantar live streaming menika kula sugata lelagon-lelagon. Nggih. Aku tak nyuwun suarane Mbak Liase. Iki garwane Kadangku Mas Aji Tandha Utama. Ha iya. Ya dalang elok, dalang hebat. Meet in saka
ngundaan. Nggih. Kula tak nyuwun gathik glinding wah jan sing mat-matan. Nggih. Monggo kaya ngapa suarane alhamdulillah Kyai larise kaya ngono ya ana wektu dienggo awake dhewe ya Kang Gareng. Amin. Wiwit awan mau wis kelenengan ngrombak uun barang. Heeh. Lah jane Pak Ranggono senengane nandham awan mah ya enek no. Sopo jenenge aku lali kok. Sing Mbak Puji Moblong kuwi senengane nandhal iki. Monggo. Ini, iya, monggo Pak Lia, kaya apa? Gathik glinding kaya apa? Nggih, monggo. Ayo. Rangno. putri suarane elok sing kakung oleh ngasta pekeliran yo hebat. Wah, dan awet oleh jejuduan Mas Haji Mbak Lia wis nganti kaki ini. Amin. Nggih. Aduh jan putrane loro wis hebat-hebat. Sing bareng asmane sapa, Mbak? Kenes. Kenes sing ora kali. Kewes. Waduh jan Kenes karo Kewes. Iya calon seniwati hebat, calon putri sing elok. Nggih. Ya, tutuke ngenulat ibune. Nano. Ya. Sing enak ora duwe suara ya nek.
Iki ndengkluk tok cahe ayo. Maka nano ayo. Cahya kandri Wis trinino lestari ayo. Ayo. Nyuwara ora ngoyo ning kemonjo ya Mbak Lia iki ha iya. Cengkok ya lumrahe. Heeh. Ayo suara iki nek wis mapan ya ta. Apa-apa ki nek wis mapan ki ditekuk-tekuk wis penak gae. Ngono ya suara ya. Ha iya. Nek dicengkok piye wis sak penake karo ngeren ngono wis iso golek dalan dhewe kok. Ha iya. Mapan. Nggih, matur nuwun. Salam kanggo dulurku Mas Haji Tandhatama, Mas Agung, Mas Dan, Om Sudir warga keluarga Dung Banteng. Nggih, ngundang baru. Wis tetep seduluran antarane Solo karo Dung Banteng sak turun-turune Mas Haji sak keluarga. Amin. Iki tak ngaturi bintang tamu dhisik, Mas Bagong selak mambu ayo. Batang kok mambune. Ha iya. Ayo kene, munggah rene bareng-bareng kok. Ayo. Kethok aja dileraki, Bapak yo. Yo, yo. Kiai mriki niku yang mengapresiasi budayane dhewe ku hebat. Nggih saestu Mas. Wayang itu dinikmati tenan. Nggih. Dibuat sampingan kanthi jenjem. Nah niki sing tasil yang dikasih kata sing nenggani derek tirakatan dalu menika. Alhamdulillah. Laku sing ampuh niku siji sabar loro melek. Nah itu. Gitu, sabar terus tambahi melek. Wah niku laku sing elok. Nggih. Lah pripun Mas? Mriki niku ambambane para kadang dalang hebat kabeh. Nggih. Mila kiai mriki ya wis hafal perkara banggon napa niku laku ning wayang. Sowan ning kene iki padha karo ancik-ancik pucuke ngeri yen ora ngati-ati iso kecocok dhewe. Mula wadine wong nyambut gawe kena guyon ning ora kena cengengesan. Nah itu. Gitu. Biar paling kenal katanya. Guyon mari kena. Guyon iki ana manfaate. Nggih. Mila dalu niki kula kali panjenengan ditimbali panjenengane Bapak Triyana kadawan lelekan wonten mriki rengeng-rengeng lelagon enten mriki. Nggih.
Piye? Sampeyan umpama anu dadi piyai sepuh ya Pak Triyono apa ora bombong atine panjenengan? Wong nyembadani putra-putrane. Saestu bombong ngokok Nggih. tidak bisa diutarakan dengan kata-kata. Leres ora iso digambarke apa-apa. Nggih. Mila ya alhamdulillah. Ya Mas Bagong. Nggih. Ideh cek melek bae. Iya. Ya syukur kudu betah melek Mas Bagong. Lele angkatan kula perlu gawean kula. Lho, melek apa? Ya sangat cekele. Lho, kok sangat sekali. Ya melek ya. Sok. Ya saben intune saben sing positif. Bijene. Oh iya, tak kira lemi nganggo duit. Ora itu. Nah iya no, niku wis dadi larangane agama, tur larangane negara. Nggih. Gitu, dadi warga negara yang baik. Aja menuntut hak wae niku kewajibane ayo padha ditindakake. Kudu taat hukum. Nggih. Mriko kula kentun salam dhateng Pak Kades Bapak Sumarno. Pak Sumarno. Nggih, matur nuwun dene wargane gelar kelir wis dipalilah. Nggih. Mula ayo iki rengeng-rengeng ngicipi suarane Waranggana Boko siji. Nggih. Mbak Pujiani, aku tak nyuwun bawa sinom lo gondang lo tibane langgam ireng manis. Wah, iya. Ayo kangen karo Mbak Puji. Mbak Puji niku riyen ya warga abdi. Oh, riyen. Nggih no, Iya, tos sing sinden kok. saestu. Salut dengan beliaunya. Nggih, ya biyen sing nom dhewe ya Fahmi niku. Iya. Nggih. Saiki tuwek dhewe. Ya ra tuwek. Tuwek-tuwek santen, setuwek ya Kental. kenthel. Santene maksudnya. Ah iya no, saya mentes no. Ana sing ngegong ra ngerti. Kayak pengamat. Lho kok iki wong tuwa iki kaya tuwa saya kaya nek kami iki saya tuwa santene yo kental. Iya. Dadi wong iki nyelok tuwa yo kudu nyelok semeleh. Wis meleh saya ngadeg. Malah terus repot. Lho kula pengen gak kuat tuwa aku, kok pengen bukti mbak aku. Ya Oh bodoh ini kowe yo ora ning aku munjung lho. munjung kok. Munjung di arah. Munjung 25 kilo anak kula sakone 15. Lho mohon. Wis tapi jane dodol apa mundur. Kok Awang disangani lima iki fitrah sing penting anu kok ikhlase kok. Terus dihitung kilon. Kula niku wonten ingkang mriki Mas Bayu wau. Wonten sing Jawa niku duwe mangke kula medal nyuwun pramen ngaten niku. Oh nggih. Nggih, iku ana fragmene. dawuh Pak Triyono kok ngono. Nggih no, mula didum adil pamrih diratani. Nggih. Monggo Pak Muji. Ah, lah panjenengan iki kiai sing lembah manah ya. Aku sih dawuhi tidak iki kok. Lah sak merdikane aku nek arep ngatur jumeneng ya Mbak Puji iki saora-orane ya sarjana gitu. Dua. Nggih iso ngempake pan-pan wancine bangsa ya bangsa, wancine tetembangan ya tetembangan. Ewa dengar nyekar karo jumeneng ora masalah. Ayo Mbak, tidak ini. Lenggan apa jumeneng derek Mbak Puji ya. Dosen. Nggih nek kemarin ya mriki gen mburi ya. Pirsa. Wes apa sulah-sulah kok kelet iki Jariye gitu Mas. oh iya Yo terus suwe kan yo kelet. aku ngili jero iki kok ayo yang apa sih namanya gendang ireng manis wah oh nggih wonten Pak Tri niku pekarmane ya mung klenengan kita mirenge wayang nuwun moga-moga iso nglakon wayangane Samarinda yo lah Amin. amin nggih amin bintang tamune Petrus ae lho betul kabeh oh nggih Mas sae niku Aku ngomong lho. nelongso moga Pak Musi moga wiwit biyen Pak Musi basa Bawa sing grantes-grantes iku elok tenan
Mendingan. Wah, itu zaman ngadirin ya ngono. Lagi semen kok terus karan triplek iki. Oh, biyen ora ngono kuwi. Maksudnya masa triplek iki kok kurung niku ora sampe kok lancang lho. Tapi ya triplek apa? Teringi telur lagi glenak, karo mung telur glenak. Telu. Kalau betak tri plek. Terus kaya jaran lagu plek-plek. Abonge. Ya, diri triplek ya. Ya. Jago Pak Puji, nyuwun pirsa, beksan sonten wau napa ini gambyong napa? Yang Madura. Madurna. Menika ingkang ngripta anu panjenengan nggih, anunipun beksanipun. Oh, nyilih rujak jeruk dienggo gambyong. Niku taun pinten panjenengan anu ngripta beksanipun? Niku tahun 2018. Niku karya panjenengan. Nggih. Oh. Kangge bahan ajar wonten jurusan Pendidikan Seni Pertunjukan isi Jogja. Oh, nggih. Lah nek malika samanten sampun kula selamaken Mas Tri dateng Samarinda. Oh, ngeten. Nggih, alhamdulillah. Kula Pak Tri ya apal ya. Nggih. Moga-moga anu tuwuh Mbak Puji liyane yang meneruskan kabudayan ya tari ya sesindenan gitu. Eman-eman yen sarjana kok nganti ora berkarya iki eman-eman. Nyuwun pangesune. Lah wong ajeng teng Tanggul nek pun gaplekan pun mboten. Ah ya sing wis awape. Suarane jejas. Panjenengan karo Mbak Dar sini umpama ning panggung wis mung lenggah kok tak demi bakso jahe karo antangin sewengi ngono aku wis trimo wis ora usah ngomong apa. Itu goni. Ah wis kaya segondok karo sambel bawang wis beres. Wis ora usah nyuwara iki karek entute ae. Mbak Dar sini nek luwes kepes demes. Wah, Mbak Dar sini nek gambyong. Wah. Panjenengan nek trisek kok tekan pawon barang ayo. Lah Mbak, dari sini nek juga patokan ini lho Bu. Dari mana? Mendak siji, mendak loro, terus nyewu. Terus kaya apa ngerti. Maka Mbak Puji lanjut. Sakit. Semua katanya ora aku barang. Ternyata Mbak Puji itu kali duitan waktu SMP. Oh nggih ta. Mbak Puji ya kiai kene kok. Nggih. Mbak Puji sing to, Mbak. Nggih kilen riku Mas. Kalau SMP ini kilen niku sareng kali Mbak Endang, sareng kali Mas Tri. Nanti cek lagu Gedung Mili nggih. Gedung miri ya, gedung mili. Mau kancaku Gedung Mili kok. Kupinge mili. Boyong rumangsa Iki mau teko kok ya ora kabar-kabar ya, Mas. Ya apa sing teko Mas? Sopo?
ngawur. Kuwi anake Medan kok. Iya. Sing ilingi anake. Ini geser-geser iki gendong anake. Yo. Nah.